karepe Dewi. Kaserat dening Bangkit Irmanuddin Bahri. Wis kulino keprungu dulek kuping. Gunem manis jebul mung lamis. Abang-abang lambe karep ben pantes pranyoto mung panyendu kebak bebendu. Apa kuwi wis dadi budaya ing bebrayan? Ajining diri kumantung saka lati. Muni samuni kudu ngati-ati. Piwulang becik saka para leluhur kawuri. Apa isih padha digugu lan dituladani? Leto-leto esok dele sore tempe. Iku kabeh dadi sanyatane. Lelakon kang tansah dak matake. Gugu karepe dhewe. Ora gelem dielingake. Apa kowe arep urip dhewe? Surabaya, 5 November 2023.